بسم الله الرحمن الرحيم. فإن ذلك ساعت من منكونو منكونو الزجرو بالمصلحة نيكه kebagusan. فإن ذلك الزجرو بالمصلحة iku aidon haremane maksiaten iku maksiat. Nek ana wong lakone apik dilarang iku maksiat. Nah, kenapa saya tidak mau ngelarang wong ngemis sampai dibuat dipakai nontong? Ayo, bagaimana? Nah, ini kalau jam perbandingan hukum sing angel kau ingin iki. Soalnya saya tidak marco kanya nabi kan diiko kok. Iki tatu bila zaini mimbak di manutoyo marang wong loro sausia aku mati. Kanya nabi kan diiko aku. Siji Abu Bakar, loro Umar. Lain saya tidak mas ngeneki, sambil kutu iso nyeleksi yo. Saya tena apingi mami ono wong ngemis. Kayak ono TKI, nanti TKI. Nih aku lo berdoa mana? Wes api takbir ngemis mana? Langsung ditinggal pai mama nih. Kata cek si ngemis barangnya kape dipakak nonton. Ini kepedoman sambian noto agomo. Hati-hati. Aku mau ikut noto api kaya apa cara pendapat sampean kaya apa ada pendapat ku ya mau cocok nek wong duwe kok ngemis haram hukume sampai kene lho akeh banget wong alasan gawe pondok tapi alasan dolek duwe ya lu bantuan sampe toko Amerika bantuan toko Arab Saudi duit pirang-pirang 100 miliar toko Arab Saudi teko Amerika tapi aku sing dadi penyeleksi aku intel lho ternyata gak digawe-gawe pondok dibagi-bagi gak garuan bahkan sing akeh no Jakarta sama aku rono dhewe setahun kepungkur tak delok liwat mataku dhewe lho murid mek 5 mobil ono ngulangi tidak iya ngurangi kanak-kanak tapi bantuan gak umpakan miliar-miliar teko-teko Arab teko ndi mau di no Jakarta niku aku gak jare wong rono dhewe lah ini pirang-pirang alasan bangun masjid alasan bangun pondok tapi tujuannya njaluk bantuan gak karuan wes mengitu lho iki dadine hukume kaya apa ngomong aku sakjane mumet ya ngono mong ya dalil fikru alladzi la halahu fihi annahu ra'ahu mustaghnian dalil fikru balik utek pengertian ilmu fikih ya persan Quran hadis jenenge fikih alladzi la halahu fihi alladzi la ha kang jelas ya kang jelas sapa Umar lahu maring lahang jelas lahu kedui Umar ya fi ing dalam fikih iku annau sak temne Umar roa iku ningali sapa Umar ningali hu ing iku rujuk menjopo ya gak ono mustaghnian ani soal hu ing wong lho ya gak ngrepoti ya wong sing njaluk mau pengkuwi Umar sampai sembayang mustaghnian ora butuh ani soal sanggo njaluk kenapa saya tidak sampai turun tangan sampai dipakak nonton apa sing hasil ngemis mau kaya diambar roh oh woy ke suge bende pangan kirampe aku isek ngemis wis cekelai rampas saya dipakak no unto lagi yang ngono berdobai nalikane sampian lo yo ngai madrasah mentek piro caro ngatus juta tarian sampai rong miliar ono oh, no bay ku pirang-pirang ini ku alasan pokoknya ini saya bisa bangun masjid bangun langgar, bangun madrasah, ojo pisan-pisan saman mangan, wis haram hukume. Awas lho, gak boleh. Kape kudu ke bangunan masjid, kotak masjid itu lho, diharam lo saman pangan, harus ke bangun masjid. Masjid itu gak butuh, kaya gini, gak butuh jari kakian wisan. Bocah-bocah sing ngiseni kletak-kletak ben Jumatan, wis ke bangun madrasah. Petakon bongkar madrasah itu, bongkar.
Wong sampai ditolak ya gak mungkin. Lah gak ape wong niate bangun masjid sedekah kanggo madrasah. Ya kuwi jalan buntu. Kaya apa nek kepeksa baru jalan jaluk jalan keluar. Dalile api kaya apa? Iku nek kene lho sing contoh. Kasarane begitu. Tapi sakjane lho gak apa-apa digawe masjid idul kono. Ki ngecat iku sing jerone api ayo. Wis tak kono ya dicat iku. Jerone masjid iku. Tukokno cat. Gak usah sama sing ngecat gak iso nekakno wong tukang cat kowe masjid lor. Mosok kalah ya. Masjid kidul. Padha wae iki. Welek. Lho, ayo ya tak gak. Masjid sampean kidul iku nggo jamaah sampean dina cete welek. Masjid lor, wae wedok ya, wae lor wedok. Masjid e apik. Masjid lor ku wae wedok, masjid kidul wae lanang. Apik dia. Lor wae kidul lanang wedok kalah lanang. Dia nyinyi ta, masjid mu elek, cete. Ngono gak kerem apik wis ditata kabeh. Wis saiki gak padha merek jaman kuno lho ya. Jaman kuno gak oleh jor-joran masjid. Biyen memang begitu. Saiki siji meneh kudu api-apian masjid. Lah dalil koyo ngene iku sampean kudu iso nata. Biyen wis saiki gak padha. Nek saiki masjid elek gak ono moro ta. Ono bae masjid kudu apik mentereng ke swarga. Hebat ya Kranji masjid dibangun api hebat ya. Ayo api-apian masjid. Api-apian pondok, api-apian madrasah. Saiki fastabiqul khairat ya. Ayo balapan api-apian. Pak ngono ta khairat amane api-apian ya. Wis tak artekno nggo mbingungi kejerun iki. Wa anima annaman a'tahu syai'an. Pan ngawuri sapa Umar? Rujuk njaba Umar kabeh ya. Anaman sak temene wong akto kang paring sapa man paring-paring hu ing ya jane rujuk hu gak ono sing pasti ya. Anaman akto hu syai'an hu ing Umar wae gak ngrepoti syai'ane suwiji-wiji fa inama akto ampine paring sapa man hu ing Umar alas di tahala atiko din yang atasi kepercayaan ni anau saat ini Umar ke muhtajun buto lawong ngemai ring Sayyidina Umar wong di perasaan Sayyidina Umar buto buto kanggo apa ya buto kanggo bangun masjid bangun langgari wakot kana kaga lan teman-teman ono sopok Umar yukan keliru wakot kana kahiban bahwa itu anahu muhtajun wakot kana kahiban teman-teman ono kahiban itu rujuk dari siapa misalnya mana aja jika Umar gak pantas wakot kana kahiban itu goro ya alasan tok bae lho falam yadhul fi milki bi akhdhihi ma'at tahbis wa'asura tamyizu dhalika waruddi ila ashabihi falam yadhul fi milki mau ora klebu ora klebu apa syai'an ndure syai'an ditulis ndure ya fi milki dalam miliki Sayyidina Umar wis Umar KPP aja gak bingungi fi akhdi lantaran nompone Umar mata bisi santare ora jelas talbis juga jelas semrawut wasuran angel tamyizu dalika pembeda-beda anu mengkono-mengkono syai'un waro dilan balik no zalik ila safiaran konco koncone Sayyidina Umar ilayab ko korna ora ila ila yakrif korna ora ngerti sopa ila yakrif ashabau bi'ayanihim
Dijuk krono rangawali sopo Umar asabau ing wong kang andueni syek biro-biro andueni syek biaya anim kelawan sejati ini asabau tamu kok gak jelas iki sing kena nombor iki sopo ya podo karir mau bangun masjid-masjid gak butuh lagi sing nombor iki sopo masjid semari bangunane api dikaya apa kelio-lio wis ono kabeh semunuku sama nih bangun yang ngono besok bangun madrasah wis mari lagu si ono sedekah kanggo madrasah lagi kanggo nih sopo tolak ojo jadi fabakia mengenetepi apa sih malan jadi bondo lama nikah kang rono kang miliki lahu kedua mal jadi lagu yang opo kene bangun pondok wis mari nasi dibuantu negoro dari kebantuan pondok ini aku bisa mari yuk sini baru madungulan yuk dari DPR ngomong aku apa yang bantu yuk tapi ya mari yuk turun dibantu yuk bisa mari bantuan itu kok gila yuk ditolak kesuwen DPR sampai saya mari bangunan madungulan tingkat telu karena tingkat dua tok terus mentereng kaya suwargo bangun ini kilo cah repote ake wong bantu dengan tujuan iku tapi ini iku wis mari kena dirubah dadi iko ini sampe nusim noto baru iso dadi kiai sampe iso noto ini mau ake pati fa wajib apa mongko wajib sorbuo pemaringaken syai'un ilal masongit kanggo kebagusan-kebagusan ini wis kira-kira wis gak dibutono kok wis mari masjidnya lah bantuannya saya teko gunakno kanggo masoleh apike digawe apa ngene iki angen besok sawan dadi aparat-aparat pemerintahannya aparat-aparat organisasi geger perkara ngene iki sampai kadang kebu-kebuan perkara noto bangku bangun apa bantuan iku pirang-pirang kaya ngene iku wa ibilus sedekah utawi unta-unta zakat unta-unta sing di zakat no ibilus sedako sedako zakat ya wa alafwa lan panganan-panganane ibilus sedako iku minal maswal setengah saing kanggo kebagusan-kebagusan coro kono ya coro kene geng apa ngingoni apa kidang pondok ini jaran pondok itu termasuk kebagusan butuh duit ya itu nanti duit gak bisa sama ini kidang sama nake kidang giopo disembelih ojo giopo ke pandangan mata bocah sing gak kerasan delok kidang malah seneng malah kerasan bapak sambok sama nanggerin delok kidang lho sampai delok macem-macem itu mang ini ki biaya panganane kadang duit pondok saja nih gitu semen tukok no pakane kidang wih ditotolah ngono baya jombi ngono wayan akhdu sa'il biu cayo waya tanazal ya akhdu sa'il ma'idharil hajati kadiban ka'ahbil alawi bikoli wa yu tanazal be wa yu tanazal ahdu sa'il ma'in hari hajat wa yu tanazal lan den tentokno opo ahdu sa'il nomponi wong kang ngemis wong kang jaluk ma'in hari hajati satane nyuduh-nyuduhno kebutuhane kehidupan itu goro oke lo saiki mau minta bantuan duit toko Arab kono jari kembantu pondok-pondok apa wong kucing bakal si pondok itu pirang-pirang oke lo wong keliling lo yo oke bolak-balik konangan aku widok-widok jari toko Maduro nyaluk bantuan jari kembangun pondok tak cek no kono aku sempat ngecek dia wek kas bola serang omai kok saking gelege pondoknya sak pojoknya gitu ono langgari cilik
murid sampe limo cowang ya lo bantuan saat dindi gue montor cilik ini lo ini lo hati-hati mbujui ojo nganti oleh bagian bagaimana saya kini kaya nak pasuran Probolinggo tiap prapata ono drum mbak ono tong-tong ngemis mbak tampak drum blok-blok-blok lego nek temen-temen jari kamang omacil kudu dibangun omacil ada njaluk bayaran oke ini gak ono tak larang awas ngersik Tuban Lamongan Bojonegoro bisa masang drum nok dalan awas lo ngemis memalukan wong Islam kaya kon jaluk kaya ngono minta yo pakai surat resmi ring pemerintah utawa nganggo surat-surat ring sapa santri-santrine tak kanca-kancane aja drum dipasang pinggir dalan memalukan kita potong tung tung ayo Madura pirang-pirang rek ngaku mau keliling apa kok semua kena Probolinggo pirang-pirang turun dalan drum dipasang itulah gampangane Kahdil Alawi kaya nompone wong turun Sayyidina Ali bikau di lantaran pengucape Alawi ini Alawi sak temen ingsun turun Sayyidina Ali bukannya Nabi ku lo gandhi turun lanang ya sing anake kanjeng Nabi yaiku Siti Fatimah wedok lo nah Siti Fatimah kawin kalau Sayyidina Ali dua anak Hasan Husain berarti Hasan Husain anak Sayyidina Ali bukan anak Siti Fatimah. Siti Fatimah lah kelebunan tok kepanggunan tok sing dadi anak air mani ne Sayyidina Ali berarti Hasan Husain arti turun Sayyidina Ali kan Nabi dua anak sing iso nurun sama Siti Fatimah lho umur Allah sih sedo bisa dua anak Hasan Husain tapi ceritanya doa gak usah dibahas ada yang ngaku Alawi ya iya turun Sayyidina Ali ini turun kanjeng Nabi tokoh lanang gak ada tokoh wedok Siti Fatimah wawa kajibun wawa tekaulu kajibun itu goroh wa inna usak temennya Alawi iku layam liku orang miliki Alawi ma ing barayak hulu kang nompo Alawi hu ing ma gampang begitu gak kok musuh turun Sayyidina Ali bagian ini bagian gak ini loh saya Sayyid itu sebenarnya dendoro Sayyid itu loh temenan tak kok muni Sayyid itu Habib Sayyid gue nang bujui wakak wakak ahli sufi kau yang nompone wong ahli tasawuf wong torekot asalnya kang bagus kelakuan nih ono organisasi tasawuf lagi jaluk bantuan-bantuan jari kanggo urusan tasawuf temenan ta iku nek gunane kanggo iku wong sing gak ngurusi apa-apa ngurusi ngersi ati wiritan tok lho iku arane sufia nek temene gak apa-apa aladhi yung to kang den paringi sapa sufi li salahi ka bagus kebagusane sufi nek saiki yo gak iku cah saiki urusan madrasah urusan pondok temenan ta iku nek kapan njaluk bantuan kanggo bangun pondok ya wawah fil batin wawah hal tai sufi fil batin dalam jeruani muka ribuniku ngelakoni di maksiatin di maksiatin maring kemaksiatan bagaimana wah bantuan pada Pak Kiai perasaan wong sing ngemai iku Pak Kiai para Pak Kiai ini beling rupanya ngerti belinya gak kira dikai nomponnya Pak Kiai hukumnya kaya apa ikulah akeh banget ngelawang lau arafah lamun ngawru ya ing maksiat al-mukti sapa wong kang paring lama atau ikhtin ora paring sapa al-mukti hu ing sufi mong temen kok ngerti wong iku mbeling wis gak kira tak kei nah ini kira sing repot kanggo nek kene ya lau wong tak anger teko ngemai duit salam templek prasane gara-gara kene malah penyakite waras munggah pangkate nompo ku iku lho sing kena diarani tapi ku kene paling wedi untuk gunakno salam templek kanggo tak pangan ya tak klumpukno tak tukokno semennya dadi semen numpuk semono akeh wetane pondok iku hasilnya salam templek soalnya aku mangan salam templek mari
rasane wong lho aku mandi dungane mandi opo lho, begitulah gambangane iku ceritane. Ditani sampean kabeh bisa nulis praktek kaya kene wakot wakot zakarna teman-teman terangno sapa ingsun terangno Imam Ghazali nayu imawadi ing dalam pira-pira panggonan annama sak temening barang akhuzu kang padha ngalap sapa sapa sufi ya sufi ya sapa ahli tasawuf bu engma ala dal waci ngatas iki lan dedalan layam milikun ora miliki sapa asufi hu engma wa wa taima haram nu haram alaihim ing atase sufi ya. Dadi upamane wong mau bantu aku mergo alasane kene kiai dibantu dikek salam templek. Padahal kene yo apa wong biasa mau. Lah upamane aku sing rumangsani kene dudu kiai kok dibantu duit sak munake tak tampa hukume haram. Nek ditolak dadi perkara supaya saya gak tadi perkara ditompo digunakan kanggo sedekah membangun masjid madrasah pondok esap itu rute lagi ini oleh pirang-pirang ya perasaannya wong sing keliru perasaannya kene wong nah. Padahal kene biasa-biasa ya untungnya duit jadi pondok samono gede ini wajib lan wajib alaim ingatasi arat kadung rujuk rune ya sufi mau arat do pembalik no ila maliki wong kang miliki ma mau jadi sampean kok perasaan wong sing ngemai sama nu kiai padahal sama gak kiai perane sama nu sayid padahal sama gak sayid sama tomo haram hukume kudu dibalik no ikulah repote sasaran sedekah sing halal ikulah kok angel dadaan kudu diseleksi seleksi pastadil ngalapo dalil siro pastadil ngalapo dalil siro dasare ya ayo ngalap dasar bifi'li Umar lawan tindak lakune Sayyidina Umar radhiyallahu anhu Sayyidina Umar mau sampe kaya ngono Sayyidina Umar iya dirampas mergo wong wis duwe panganan sak kantongan lah kok ngemis mana hukumnya haram ngemis ngemis oleh kang udah mengkarir tapi di duit no, cekel cek bay dirampas duit ini ono wong duit pirang-pirang dadakan saya ngemis ikut dalile Sayyidina Umar nih ala si hati hadal makna yang atasi bener ikilah arti ala si hati hadal makna alladhi yaghful kang lali andu sungguh hadal makna kathirun sopa ake-ake minal fukwa sungguh wong pinter pinso kiai-kiai kiai-kiai sing lali lho nombor sedekah iku sopa mwane kare zakat hati-hati temenan wano zakat wene saman gak termasuk golongan wolu jarno Al-Quran ojo pisan sama nombor zakat ini sama tiga ojo ditolak apa jadi pangan enak no sopo sing berhak mau itu loh kasarannya gampangannya begitu angin banget notong ini kita wakot korona teman-teman tetap no sopo yang sudah yang hadha hu yang hadha bimawa di dalam pirang-pirang panggonan ake lo no kitab ikhya dalil-dalile kaya apa nompo sedekah padahal sampean gak berhak nompo wala tas tadil ojo ngalap dalil siro biro flati kalantaran kelalen siro anda hadal fikir semua ikilah pengertian-pengertian ala butlani fili Umar yang atasi batale tindak lakuni Sayyidina Umar cuma usah nyalano Sayyidina Umar ngene ngono wis gak usah kakek cerita Sayyidina Umar kipedoman faiza arfta wis basile kaya apa nalikane ngawruhi sira ana soal sak temen njaluk ngemis njaluk duit ngemis
yubahu dan wenang napa soal di daruratin karena kepeksa lawa ngemis iku apa oleh-oleh nek kepeksa ini bukan ngemisi wong cilik-cilik termasuk sampean nalikane membangun pondok, membangun madrasah, membangun masjid temenan ta iku sampe njaluk bantuan. Njaluk bantuan ngemis kanggo bangun masjid e. Temenan ta sampe njaluk bantuan kanggo bangun pondoke. Hati-hati temenan, saiki akeh banget ngono iku dikek alasan. Hukume yo haram nek sampean ikut-ikutan. Fa'lam ngerti yo sira anna syai'a sak temene suwi-wiji. Iku imma ayakuna ono kalane ento ono pesae iku muteran ilahi kepeksa ilahi marang sik ono wong sing wis kepepet. Ya kepepet kaya apa? Bangun masjid kaya kene biyen bangun masjid kidul. Utang kabeh ya. Zamane tahun 90 kene sik kere gak duwe penggawean sing dinas. Utang wong mbak mong bayat wong telu ngutangi aku. Ke masjid gitu liku mentereng kaya suargo itu ini itu loh gampangannya sampai setahun rong tahun durung iso nyaur itu motoran ilahi nah kaya apa kok ya mbah dalane ono bae ono suge duit nok Malaysia kakean duit disedekahno kanggo nyauri ya Gusti Allah kabeh tangane mau iku muhtajan ilaihi hajatan kan kebutuhan muhimatan kang penting au hajatan utawa kebutuhan khafifatan kang enteng au mustaghnan anu utawa ora butuh andu marang marang syek ya syek utawa gak dibutuhno dadi sampean nalikane kepeksa utawa butuh banget utawa gak patek butuh utawa gak butuh iku iso netepno saman kenek ta nampa bantuan nampa njaluk bantuan pemerintah termasuk lho apa mana bantuan wong-wong kaya kene paling repot bendino teko ya wong bantu wong bantu nggo dhuwit lha iki lah kene nampa lho gak kenal gak apa lho cah wong Jogja pabrik kerupuk gede cari benesok ngerungokno ngajiku ini kena kono lah kok toko-toko rene salam tembak 5 juta ono ae kerupuke sak piro sak kolbak numpuk nang tak sugono sapa bae ayo ngene iki lho aku nampa dhuwit 5 juta nampa kerupuke sak mono akeh iki kenek tagak kaya ngene iki lha iki tak wolak-walik oh kenek muga duwit tak gunakno kanggo tuku semen amal motor ana pentayong kepeksa motor ileh kepeksa sawi ilahi wong siji wong kepeksa wong kepepet wis kere mangan pace ganti opo-opo lha ngene iki lho wong sing kepepet bahwa teh al motor ileh soal jae jale wong kang kelaparan wong kang lesu niku inna khofi nalikane wedine jae ala masih ngatasi awak dhewe ne jae mautan ing mati nek wis kaliren gak mangan pirang-pirang dia waduh aku nek gak ngemis mati aku nah iki baru kena ngemis niku lho ngene iki lho cah hukum ngemis juga angger oleh lho aku marudon to loro wah ini aku gak mangan kaliren aku loros itu loro mah kumat gak karuan kenek ngemis perlu dipangan diantil di pandak padak dewe awas wasu'al di alasi wasu'alil ari njali wong kang orang duwe pakaian lah kaya apa gak di pakaian wedok pisan mende sempak tok wah ya kepeksa ngemis demi njaluk pakaian-pakaiannya nyileh kena ngemis mergo butuh tutu pakaian kena mergo butuh dipangan nih gak mangan mati wabadanu maksufun lai sama ahumayu warihi wabadanu tai awa'i al-ari wong utuh mintul-mintul awa'i ku maksufun kebuka aku ya apa wedok pisan gak dipakaian udah
laisa ora ana ma'ahu satan al-ari ma'apa pakaian yuwari kang nutupi apa mahi ing al-ari ing badane kenek gak nduwe pakaian kang nutupi awake. Terus kaya apa wong sing kaya ngene iki wau-wau tawi mubahun wau-wau utawi dirujuk soal-soal ya kumubahun den wenangno soal soalul ari ya manis kaya ngono cah wis ganti pakaian babar belas sampean iki nyileh lho nek di jaluk udah sampean nek ngono sampean kena ngemis demi untuk tuku pakaian ngene iki lho cah hukume ngemis ya larangan sedekah sedekah ojo njaluk perintah Quran gak ono kata-kata njaluk ya sing ono nek Qurane lampah iku wak ngweono gak ono njaluk delok lah gak ono wa anfiku ngweono njaluk ndak ada dalam Al-Qur'an. Wong nek njaluk nek kepepet wae. Nek gak njaluk udah mintul-mintul. Wa huwa mubahun njaluk hukume oleh. Tapi ono mau cita semongso-mongso den temu. Bagiatu syurut apa sekabeh pira-pira syarat-syarat fil mas'uli dalam wong kang den jaluki. Tapi sik ngono sing dijaluki iku sapa? Lho. Oleh njaluk mergo apa? Syaraté sik pirang-pirang. Dikawuni kelawan alai mas'ul barang kang den jaluk ya dudu wong ya. Fil mas'ul dalam barang kang den jaluk. Mas'ul manan kadang wong kadang barang. Bikau ini kalau ane masuk mubahane kewenang tadi syaratnya oleh njaluk nek wis kepepet nek dising dijaluk iku barang yang diperbolehkan njaluk pakaian njaluk ngombe toak ono wae. Nah oleh aku butuh ngombe toak opo-opo nano nama wal mas'ul mindu bikau ini rodian wal mas'ul mindu wong kang den jaluk ini ya wong kang den jaluki bikauni kelawan anane mas'ul mindu yurodian rido filbate ing dalam jeroane rohani ini sama oleh jaluk nek wis kepepet gak ndi apa-apa sama oleh jaluk sing dijaluki iku sapa kudu wong sing atine lega aja wong jaluk rene wong sing atine gak lega iku lho ngemis kaya ngene cah hukume sing dijaluki kudu wong sing oleh ojo sing gak oleh maksa ndak boleh wafisael nau telu wafisael wong kang jaluk bikauni kelan anane sael ajizan iku ora mampu atau apes anil kasbi songo mergawi saman kena ngemis nek saman gak mampu mergawi anu sik iso mergawi ojo ngemis nanti ngemis itu hukumnya haram sing ono ngemis meno Indonesia tok Malaysia gak ono Singapura gak ono berikut tau gak ono Indonesia kok ngemis turun dalan gak karuan di organisasi pisan memalukan di pinggir dalan ayo montor yang gak ingin anak ngemis isik-isik no ya Pak Inal Kodiro alal kasbi sak temene wong kang mampu wong kang kuoso alal kasbi yang atasnya mergawe mampu ya kuoso wong ini isa-isa mergawe ja. Wawa batalun wawa halute al kodir batalun itu nganggur wong isa mergawe dadahan gak gelem mergawe turat turu berbantalan ketu Laisa ora ono lalu kedue Al-Qadir aswa ala pengemis gak kena njaluk bantuan lho nek sampean mampu mergawe gak gelem mergawe pengak tunggu njaluk bantuan gak oleh haram hukume sampean njaluk duit nek sampean mampu mergawe kok gak gelem mergawe iki lah dalil-dalile koyo ngene iki dititani kabeh nggih terus ya ila iza stangroko kecoba nalikane istangroko kau punya makna sih kerem ya nalikane opo sing nok pondok gak mulai ila iza stangro tolabul ilmi kecoba nalikane ngentek no no ya ngentek no tolabul ilmi opo ndole ilmu au kodihi impir per waktu-waktune sapa rujuk sing benar qadir lae qadir
tertentu wong ya kene Al-Qadir ya kene kejapa ini saman wis gak sempat mergawi mergo belajar kalau nak pondok gini ki ngerasa no sama nape mergawi nak pondok ngaji mulai esok sampai sore nah ini saman kene kene cari njaluk bantuan atas nama digawe mangan njaluk sapa ya yombo iku ana istarokot fi talabil ilmi aukot waktu nentek kanggo belajar sampai gak ndek duit dikanggo kanggo mangan ikulah termasuk ilah boleh wa kullu man lahu hadzun utais kape wong lahu kang iku keduwe man hadzun khattun wa huwa qadirun alal kasbi wa kullu man lahu khattun wa huwa qadirun alal kasbi bil wiro khattun utawi tulisan nulis ini bahwa teman kodirun kukuwoso alal kasbi yang ngantasi mergawe bil waroko mergawe bil waroko kelawan apa cerosak ini ya makna murad ya ya tulisan-tulisan ini baik sih gampang tulisan-tulisan ini sampean iso nulis ya sampean mergawe liwat nulis saiki apa ngetik iso apa sapi turute iya nak durung ana percetakan ya Quran nulis tangan buku nulis tangan zaman ngarang kitab iki sak ngono ya buruh nulis lah ikulah termasuk wong sing kena njaluk wa amal mustafa wa alladhiatu syai'an wa inda mislu wa amal mustaghni ana pun tang ngumpul wong kang apa makna murid ya wong kang wis cukup ngono wae makna murate wong kang wis cukup sampe ta wong sing wis cukup wong sugih wong mampu iku bahwa te mustaghni wong sing wis cukup gak kena ngemis lho sapa bahwa te mustaghni kok aladhi wong ya trubu kang jaluk aladhi sakane suwi-suwi wa indah lan ono sandinge mustaghni mislu te sepadaning syai'an wa amsal sepadan syai'an wis nek sampeyan duwe beras kanggo dipangan haram hukumnya njaluk bantuan beras begitulah gampangnya sampeyan lho wis duwe pakaian lengkap hukumnya haram njaluk bantuan pakaian dikei oleh dikei tapi njaluk gak oleh dikei sapa ngare gak oleh kene dikei wong pirang-pirang tak tompah-tompahe oleh ae kula undang-undang ini ki mau wong sing wis mampu gak kena njaluk njaluk fasu alu ta njaluk e mustaghni haram nu haram lha wis duwe beras njaluk bantuan beras hukumnya haram tapi nek nampa bantuan beras boleh kene oh ben taun paling gak pindho kirime pabrik gula bagianku ora mbabat kana sak trek beras tapi semangan opo aku gak sopo karyawan ya mbok didum-dum no beras ya iku kene kan gak njaluk tapi kan dikei begitulah kasarane nek kene njaluk minta bantuan beras pada pabrik ya ndak boleh fasu'alu haramun qatan hale pasti wahadani torofani wahadani utawi ikilah apa calur mau siti ja'i'un nadani ya loro mustaghni ja'i'un wong sing kelaparan mandure loro mustaghni wong sing wis duwe tarofani ku arah-arah loro siji ono sing kelaparan siji ono sing sugih gak padha isi wong kere loro wong sugih gak podo wong kere kena njaluk bantuan tapi sopo sing diarani kere delok disik wong sugih gak kena njaluk bantuan wadihane kang jelas karone fa'amal muhtaj hat muhimmah fakal marid fa'amal muhtaj anapun teh wong kang butuh banget wong kang butuh banget hajatane kebutuhan muhimmatan kang penting tapi ini ada teman-teman yang butuh ya
bagaimana iki? Nek gak duit-duit gak iso suntik, nek gak iso suntik lah kena perkara iki njaluk bantuan ke suntik. Nek teman-teman butuh bakal mari di koyo wong kang loro. Allah dia tasu kang butuh marit ila dawae maring obat. Lah loro. Nek gak dioperasekno gak iso waras. Lah operasi ini larang. Bagaimana siapa kena ngemis demi kanggo operasi supaya penyakit lunga? Lai saya haru khaufuhu lawalam yastak milhu lai saya kuara ono ya haru ku jelas khaufuhu wa dining marit tapi delok disik temenan tak iku kira-kira gak iso waras ini gak dioperasi duit gak duit apa kena ngemis kanggo operasi lawalam yastak mil namun orang meraktek no sopa marit hu ing dawaun. Tadi kabeh ngene iki nek wong wis kena perkara iya temen nalikane wis lara. Apa tombo duwe gak ana, lah iki baru engko kena ngemis demi untuk njaluk bantuan. Mangane cah bantuan negara pirang-pirang lho ngene iki, tapi sasarane lho hati-hati. Aja sampe sampean salah sasaran. Di antara salah sasaran lha iku ana beras raskin. Beras kanggo wong kere haram hukume sampean melok kene gak tahu nompo itu kanggo wong kere kene gak kere kok tetep nompo dipangan dadi perkara gak karu-karu anakku tau misai petinggi nang wetan kono bantuan resken pirang-pirang lah tangan ditumpul lah didol lah enak tuban yono emel hukuman haram hukume pak ini raskin beras kanggo pikir miskin bukan kanggo sampean kanggo rakyat sing kere-kere gak iso mangan gak dipakai dodokan petinggi sing ngentekno bodho banget camate katut pisan ojo iki negara ana lho bantuan kanggo pikir miskin bukan kanggo sampean capondo gak oleh pondok gak kere kok ana-ana bae endi to cah sampe ilang kok iso ilang lho bahkan dihitung kondur kelas matanya mulai kumat gak atau mana walakin layak lu an khaufin iya laulam yastak milu walakin layak lu iku walakin tapi layak lu an khaufin layak lu ora kosong ora sepi kok kena kosong sapa marit an khaufin songo rasa wedi bagaimana nek wong kering waktu mati wedi apa gak duwe dhuwit digawe berobat apa kena wong wong ngemis njaluk dhuwit bantuan atau dhuwit negara bantuan kanggo iku diwenakno begitulah wakamana kaya wong lalu kedua man jubah utai pakaian jubah itu pakaian sing nang jopo komis ora ana padha wae cah jubah mek pakaian jubah pakaian jopo yo komis pakaian jero kaya kaos karo aku tata ana ngisore jubah wong arep pakaiane komis engko dilapisi jubah kaya aku kaos dilapisi klambi ini nah bagaimana klambi jopo no kaos gak duwe kita dalam waktu rendeng wawa utawi manwi tata aza tombo loro man bil berarti kelawan musim dingin kelawan adem padahal musim udan ya nek gak kelambine dobel katuken kono no arep musim dingin kene gak ono musim dingin musime rata terus Jawa gak ono musim dingin yo gak ono musim panas paling bojo wong Jawa iki lho kasarane gampangane no arep aku pas tau no kono cah haji pas musim dingin bau nyekel banyu nyeng ngono gak wani subuh gak ono udu apane ngene iki opo-oponane niki ikulah musim dingin kene gak ono bil berarti musim dingin tak azian layan tahi ila hadi darurah diterusi wawaya tak azza tak azian lawan tompo loro layan tahi kang ora layan tahi kang ora ila hadi ora tumeka ngono ya apa tak azian apa tompo loro ila hadi darurah maring pelanggarane kepeksa
saiki wong kaya musim dingin ini gak kepepet ini gak nganggu kelambi dobel situ ngeblak le sisi mana kena ngemis gitu kelambi mergo apa ini gak kelambinan sing juban katuan gak karuan ini kabeh pakaian yang ngono lo kena ngemis kanggo tuku pakaian wis kepepet kena ngemis kanggo tuku panganan wis kepepet ini gak oleh iki lagi kitab Ihya ja dudu kitab fikih malah kitab sing lho wa kadzalika lan koyo mengkono-mengkono wa kadzalika kuwi yang saya diilang ya wa kadzalika man yasalu wa kadzalika koyo man lau jubatun wa kadzalika koyo mengkono man lau jubatun manutae wong yasalu kang jaluk man li ajlil kira wawa kote alal masyib di masa kotin di ajlil kiroi karena arah-arah iki ya makna mulut mana ya apa cara wawa taiman iki asko dirun kuoso alal masyib atas melaku di masa kau kelawan rekoso apa makna kiro simpas ngono arah-arahnya nuntun ya, nuntun ya ayo, saya gak iso melaku tapi rekoso apa kena dewe mau ngemis kanggo saranane supaya cek iso melaku padahal dewe iso melaku lu ngini kira termasuk ditoto-toto disi ikulah oleh apa gak onoku fahadha utaikile man-man birang-birangmu aidun halimaneh yang bayu sayuk jo apa antus tara antus tarsala alaihil ibakah antus tarsala yento den alaihi yang atasiman tus tarsala yento den trapno nanti trapno ya yento den trapno alaihi yang atasiman al ibakah apa wenangin jalu al ibakah tu soal nis koyo ngono mau jah boleh jalu nis us kepepet wis gak ana sing dipangan, kepepet gak ana sing dinggo, kepepet gak ana sing digawe tombo. Kenek ngemis kanggo saranane. Li anna aidun hajatun li anna al hajat kebutuhane mau wong sing wis gak duwe pakaian. Wong loro buta tombo aidun halemane hajatun iku kebutuhan muhakkok kang nyoto. Yo ngono karep wong buta banget. Wong ngono baru kena ngemis. Lah nek iso aja nganti ngemis sampean kei lho. Wong sampean sasarane gak tepak terus iku apa? Selametan sing diundang wong sing wetenge gede-gede ayo. Padha mak aku iso mau sedekah wong sedaya lawas mangan-mangan semana wong wetenge gede kabeh mau. Oh, gede-gede. Sing wetenge cilik mak arepin tok. Ana ta ngono. Ya gak apa-apa boleh-boleh. Niku. Ane iso wong sing butuh sing saman kei walakin tapi asop rutai betah-betano andu ae ane soal aulai kule utomo diteni sama senajan saman kepepet kaya ngono mau gak ono sing dipangan kan duwe pakaian ojo njaluan ya ojo njaluan iku lah gambangane wawa taiman bisu ali lantaran jaluk tarikun iku ninggal lil awla marengkang luwe utomo lantaran ngemis malih gak gelem ngelakoni sing paling apik lho ini pondok gak ngemis ya gak jaluk bantuan tapi duit teko dewi-dewi ditompoy ono ngemai semen satu sak lho nak ngemai ya nolak ngemai gak apik tapi jaluk ojo minta bantuan semen jangan iku sampe kelasnya sama bangun madrasah pondok yang ngono mah walai sama lan ora den arani soalu apa njalu iman makruhan yang makruh tapi wani njalu apa oleh ya sak karepe mama sotako semong-somong bener sapa man visual yang dalam njalu ini teman-teman gak duwe yo silakan njalu iki njalu bukan kanggo mangan dah besok njalu kanggo sawan bangun masjid langgar madrasah bagaimana ngongkon sedekah boleh tapi njalu ojo ah wakola laisa tahla
commission wal furtu yo adi wakola ngucap man laisa ora ana tahta jubah dikono sire jubah ingsun ngisore pakaian ingsun commission apa klambi telu aku kak sarungan gak kato anca kok gak karena gondal gandul gak penak bagaimana ngemis gitu kato walpartai adem yukdi ngelarak nopo albertu ni ing-ing semusim dingin aku ni gandul kemul waduh loro kena njaluk ganggu tuku kemul adhan kelawan piloro utiku kak mampu ingsun ing adhan tapi yo gak sampein dati nonemen katuan ngonobai bentik kaya apa waliakun beci ono walakin dah buta waliakun walakin jari iya kok waliakun dah kau ya syukku alaya fa'idah sotaka fa'aswati uyaku nuka farotan waliakun dah walakin walakin ya walakin tapi ya syukur koso opo adzan ala yang atasi tapi aku gak betah itu katuan ini gak ngemis gak iso tuku kemul ini faizah sodako nalikane temen man fasidku tadi temen ini manik temen-temen dewa ibuto saman gak iso marino masjid ini gak tarian saman gak iso marino langgar ini gak tarian ya kuno ono kafaroh ya kuno ono opo kafaro di suali ya kaya kuno ono opo pak idah sodako fasi deku tapi temen iman ya kuno ono opo si deku kafaro tangkang ngelebur di suali maring jalu iman temen-temen saman butuh lu terus jaluk bantuan butuh saman iku bisa memperbolehkan sampean jaluk bantuan. Lha ngene kabeh iku gunakno akalmu, apike kaya apa? Siji desa siji cara. Angel banget cah jaluk bantuan khususe nek bangun pondok, bangun masjid langgar kaya ngene iki butuh gak karu-karuan. Minta bantuan kene sik gak wani sampe saiki. Durung tau kene jaluk bantuan ring bapak mbok sampean. Tapi ini pak mbok sampean bantu monggo. Sapa so, ngelarang bantu. Wa amal hajat wis ganti sisine. Bab angel wi ibab ngene iki lho calon kiai ditatar kaya ngene mulet gak karuan hukum ki termasuk angel mana wi 8 ya ini kan mandek tengah-tengah ya ini ke waharful ba'i waharful ba'i teh huruf ba' nyeleksi kandungane huruf ba. Wa harful ba'i iku litaisir arza kanggo gampang nu rezeki. Huruf ba iku cah kangge kenek kanggo raja. Raja yo apa gampang nu ndolek sandang pangan. Raja yo besok ditoto kabeh ternyata huruf ono kandungane dewi-dewi. Padha karo godhong-godhongan ono kandungane vitamin A, B, C sabiturute. Wa izalati kulli maradin nan ngilangi kabeh penyakit-penyakit iku rajai huruf ba bisa ditata yen ngilangi penyakit sebab utawa sebabe marot alburuta iku adem gara-gara dingin adem waliyu busalan garing adem garek kering pisan biasanya adem kan basah kandungane wal abfi wal mahabah malani podo itu kanggo nyeneng no wis supaya cek seneng pacar sampean ring sampean iki gunakno huruf ba kanggo wadai wal kobulan ketompo cek ketompo sampean kabeh gunakno huruf ba
syarhu sudur pancembaring ati jembaring dodo-dodo ya ati oca muso dodo wa izalatil kasal ngilangi aras-arasan ayo sing males ngaji turah-turu sopo yu iki wa idhabil humang ngilangi loro panas ya gak panas wa khifidur minal lusus lan joko piro-piro omah minal lusus sanggo piro-piro maling-maling piye omah sampeyan jaga kemalingan dijogo nganggo huruf bak kirajae tumbali wata wiril ma al mutol sama wata wiril mai lan penake apa ngatan ayo kawate ketok ngene iki iso gak katok malen wa tahwiril ma ilmu tol sama lan iso gak katok al ma ilmu tol sama waro apa ya katakan ini gak jelas kabeh makna murad yang paling penak apa ini makna murad asli gak iso motone gak patek kapok lan watah wiril ma al muton sama watah miril miya ma ita miya hiyo miya hija itu mohon tah wiril miya hil muton sama lan coro saiki mak almiyah pira-pira banyu almuton sama kang den jimati wa tahwiril miyahi lan mbak murad kok angel aja ngubeng no ngilek no lakok no ngayuh no ngilek akan banyu no ya ngilek akan pira-pira banyu kang den jimati kang ngono jimati wa tom si absori kuto itorik lan nutup peningal-peningale kuto itorik rampok-rampok kuto itu orang ngetok dalan yo, sopo ngetok dalan ya rampok, non dalan ngedang biar nake jangan yo, biasanya rampok-rampok cek gak iso ngedang sampean, corno Arab biar padang pasir saya kyo non dalan pak bis yo, kuto itu rek, kuto itu rugi piro-piro dalan-dalan, wa aktil alsinah, panutup piro-piro cangkem yo apa misoh-misoh yang sampean gak sido misoi, begitulah, wes titik. Saya ganti jim abaja wakharputnya huruf jim abaja apa khasiatnya kandungannya li ihabil humiyati kaya nyirna no piro piro al humiyatil haroh kaya saya ke loro-loro panas ini beca gak repot haroh humiyat gak repot loro panas penyakit-penyakit panas ya kena wajal bil arwah maka ada piro-piro rohannya kandungan-kandungan roh-roh bongso jin setan malaikat rohania ing rohaniae al arwah bagaimana supaya wah jadi iso rohani ini getaran-getaran gaib iso teko gunakno kanggo jin mau nekakno bahkan wajismani niha jasmani ya jasmani ne nek jasmani yo karwane suwale rohani jasate jasmani ne ndi mau arwah wana fadil kalimah kang ngleksanakno nembusno kena kalimah-kalimah wa ulul qadar lan luhuring al-qadar luhuring derajat kang ulur derajat walko pelan ketompo watasil wilada wedok-wedok gampang no mana bisa meteng sangat ulan ya cik lahir coer-coer gak repot-repot guna no huruf jim
Wa'idha bil arci ngilang no ngelak. Ada mau ngelak, kudu ngombe, ayo diombe ini kudu ngombe. Ombe ini kudu ngombe, ono no. Mereka apa jeruannya rusak, jeruannya rusak. Wafatil kuno zilan buka bila-bila kumpulannya donya brono. Gedungnya donya brono, sama ceso gampang sembarang kali re. Mas berlian gak karena kaya guna nongko rajai huruf jim. Waibtoli ayi adwin arta waibtoli ayi adwin lan asale tangan iso gerak malah gak iso gerak diarani apa ya iku ibtol wong jari setruk no niku lho makna muradnya membatalkan sekabeh anggotane awak di makna asli weh bibisane tangane wong kuci gak iso gerak sikile cek gak iso gerak sampean kudu duwe senjata kangge ngono mau arta kang arep no sira ibtalau ing batale adwin mino tak sopir bermungsuh mungsuh sampean sapa sing ditembak ya mungsuh ya kono duwe pistol sampean kudu duwe dongo ini mau iya kan duwe pistol ngene kapan tangan mesti tangan gak iso gerak Nah iki terakeh-akeh wis iki jare setruk jare apa iku akeh banget gara-gara dungo-dungo elek termasuk ini iki wa idlalil jababiro pan ngino-ngino wong kang untang-untang wong seuntang-untang cek iso ndelosor untang-untang ndelosor wal atau wal a nat ya non tata non tak wal utati na apa taca kok gak jelas sih ini adalah aneh tulisannya gak patek kato isan motoko wal utati wazulama lan wong kang lacut lacut wal utata wong kang lacut kena kal beling jenenge lacut wajolaman penganiayaan penganiayaan kanggo nyirnaan huruf jim gunakno habis wa harfu dalil ta huruf dal abaja dun huruf dal kandungane apa cah kandungane huruf dal iku lima wadah kanggo cocok sampean kasih sayang hudal yu wal mahabbah podo wae ya mawadah kalau mahabbah saja saya anu kasih sayang mawadah wal mahabbah wal barokah kalau barokah sih barokah manfaatnya ke wa harful ate huruf ha apa jatun ha kulil mahabbah kang rasa seneng kang nyeneng no wong wal jalbi lan narik wong matahayi telang gerak no teng gerigah no wong gerak no cek gerigah jarum kira gerak no watal kiatil fahmi lan watal iya terakhir tal kiatil fahmi ini tepat tal kia penyerdas no pengertian pengertian faham pengertian tal kia hraga on nyerdas no pengertian malah pengertian toko utak sampean malah sama sodati yang cerdas utaki walhai balan wibowo waman il ikhlam lil mahabbati wadah waman il ikhlam lan nyegah al ahlamir rodiah ngipi ngipi piro piro ngipi ngipi kang Allah jika ngipi elek ngipi putuk bajul diuntal aduh brok brok karwi dewi padahal gak ada bajul ono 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 waman il ahlamir rodiah wal abfi wal kobul wal abfi nyenengakan kobul nompo cik seneng cik ketompo didek wakar furoi wakar furoi teh huruf wawu iku wakar furoi lil wuddi wa imsakil batni pakot ya khawajid lil wudi kanggo apa cuma nane apa ya wudi ya
saka wadudun. Ya kasih sayang. Waim sakit ban nyegah weteng. Weteng dijogo jaga loro. Pelakodoy hawain nekani kebutuhan-kebutuhan. Cek hasil kabeh gunakno wau kanggo raja miso. Wantas litil istisqo alal ada. Wantas litil istisqo alal ada. Panekakno istisqo alal ada. Iki istisqo iki nek ana anu njaluk udan. Alal ada ngata pira-pira mungsa. Ya njaluk udan istisqo asline ngono kuwi kambi kuwi. Wah, nak kono je udan. Bagaimana cara ni? Nekak udan kanggo mungsoe. Wah, harfu za utai huruf za. Ikuli ta'rif bi akhlakil hayawanat. Ngerti lan toto kromo toto piro-piro kewan-kewan. Sama je ngerti nek ngono sapi sing ngene kunyundangan. Sapi ngono nyepakan. Karo noto kaya apa? Wal izah wal haibah kanggo kamulyan kanggo wibowo wal kuat kanggo kekuatan wa zawalil ayat ngilangi pira-pira kangelan-kangelan atau kepayahan-kepayahan kekangelan kekak kangel besok ke raja wal khifzi lan jogo minal hawam songo kegermetan-kegermetan yuk termasuk ulo kalau jengking macan gerang sing germet al hawam wal hayawan itul barian kewan-kewan daratan kena pondok kewan daratan wajal bil goma wal mator lan narik mendung lan udan biasanya seudan teko mendung teko wal barokah tan barokah wal barokah fisimani wal hilal wal barokah apa jago siman untuk malah lemu sambil siman wal barokah samini simani wal hilali lan puncai gunung apa siman maknanya simpasnya kalau ada yang balik lemu aja maknanya bagaimana kalau ada mana waharful ha'i ikuti ibro il askam kangun ngobati penyakit atau merasakan penyakit-penyakit huruf ha ha di wamani alami penyegah alamil hur pirorok berpenyakit panas wal atasal ngelak wa itfa'i niron kanggo mateni geni juga murup kobongan ono dini kobongan jadi Jakarta kobong pabrik gak karuan wa ibtali syahwati kanggo ne calana-lana iku ngendok no syahwat napa ya ngendok no nafsu ibtali batal no jika kenceng nih kudu rapi ya ibtalu syahwat pungruh hak ono wa harfu tok teh huruf tok ikuli kohril ada kanggo meksa pira-pira mungsuh-mungsuh tendang mungsuh-mungsuh sampean wa idza bi alami sudah ngilangi penyakit ngelu sudah ngelu ndas ngelu cekot cekot wa khifdil maulud joko bocah kang dilairno itu bisa nendu anak sing dilairno ngirajai huruf tok bisa notoni nguri diterangno ma'al hawam satane kegermetan kegermetan bocah cilik biasa cah campurono iya kalau jengking gak nopo iya nenok kini gak nopo nopo main buji negara pinggir jaten wo buyar watak wiatir insalan nguatakan menungso menungso almas yang atasnya melaku cek kuat melaku kuat kerja wajal biris wajal bir zabun lan nekak no zabun ini apa ini uang warung cek warung lari sih uang si marung malah jenis zabun apa jenisnya lengganan zabun ini cek akeh langganane nalikane sampun gawe warung, gawe toko, akeh sing tuku, wong sing tuku jenenge zabun. Apa? Langganan, mulai sak karepe.
waman ila ahlami robi ala nyegah ngipi-ngipi kang Allah juga ngipi kata ulo cokot pisan waman i asari niron takdiran nyegah labeting piro-piro geni-geni geni ku gampang lo cani panas kobong omongin saiki agak alat gak karu-karuan wali ziyadatil kohri nambai maks ziyad fahmi nambai pengertian-pengertian si tambah pinter sampean wani wali waliman il hamiyat panjoko piro-piro panas-panas ya wa ikhroki amakini ada ngobong piro-piro panggunan-panggunan ini mungsok panggunan ini mungsok sama nyek ngobong kabeh wa izalatil balatang ilangi sebel ngaji gak iso-iso karena sebel sebel suali cerdas bahasa Indonesia apa? Bahasa Indonesia nih ayo wali ane cerdas wa idhoil arwah anun doakan pira-pira roh-roh arruhani abongso rohani jin setan bekecil tunduk kabeh ring sampean wa harful ya'i is wabillahi taufiq wal hidayah waridu wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.